munggahno cak. Tuku trasi nang pasar turi nang Kediri mampir Mas Pati. Adat lan tradisi ku harga diri NKRI minangka harga mati. Sesama bangsa yuk saling menghormati. Unggulan asor martabate bangsa gumantung maju lan munduring budaya kita. Sugeng dalu pake Budi Mariraya. Indonesia macem-macem suku lan agamane uga warna-warna adat lan budaya. Adat lan tradisi menurut kepercayaane sing nganut Pancasila minangka landas sahane. Mulane urip nang kampung dulur sing rukun karo tanggane aja mung mikirno kepentingane eling ana nek kesusahan uta pas duwe gawe budaya gotong royong iso ngringano bebaane. Ojo terpengaruh karo situasi lan keadaan sing penting ningkatno persatuan lan kesatuan. Perbedaan pendapat ojo ndadekno perpecahan, ayo dimusyawarahno secara kekeluargaan. Saiki zaman dulur, zaman keterbukaan, sistem demokrasi sing dadi panutan. Kudu sing bijaksana uga sing transparan kanggo ngatasi sekabeh persoalan. Arek jos tanggoku wingi dadi kemanten, aku melok diundang kenduren, kabeh durung teko, aku cuma ijen, aku ngelirik isine sajen. Tanganku terus muter-muter golek buah sing rasane seger, ngemplok buah cilik lan bunder-bunder, tak kira anggur tibake neker. Untukku terus rumpal siji, terus tak gowo nang dokter gigi. Jare dokter di untumu kudu diganti, ampese awak kliru untune sapi, kudu diganti sirahku mumet digawe
rasane sepet delok sego aku gak arep seleraku siji kepengin mangan suket cinten ireng mrica polo cekap semanten kidungan kula kembang melati mekare sore lodrok RRI kancane Alhamdulillah. Suarane sampai di Jawa. Enak ya mergo capean di gak mangan sego saiki mangan suket. Dadi suarane enak. Cak Kusnan. sapi. Cak Pendek dan Cak Insap. Iya. Alhamdulillah hari ini kita kedatangan tamu terhormat. Jenenge tamu kan terhormat ya. Oh iya. Jenenge Tamu ya, adalah mesti raja. Ingkang dahat kinurmatan. Ingkang dahat kinurmatan inggih menika to. Sagunging para rawuh kakung Suwamono Putri. Sumamono. Sumamono lah ya. Aku rada pelat. Suwapono. Las monggo kula Kula aturi pinarik. kula planturi. Silakan inilah. Kita mulai larang ta wedok. Iya. Wis ketok weh. Wis didelok aromane sik. Monggo kula plituri. Iya, silakan. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Alhamdulillah Cik ayu-ayu nih rek. Di sini. Ini posisinya di tengah, di tengah. Sini. Ayo sini. Oke. Bener ini tamu. Nggih. Agak maju. Udah jinak kok, Mbak. Monggo ditepangaken. Enggak usah sungkan-sungkan. Matur sembah nuwun. Kalau saya lihat Kula Cak Kusnan. kalau saya lihat alma maternya, jaket alma mater ini kan bisa dibaca. Iki gak triometer. Atau GN atau GM itu? G Win Sunan Ampel. Iki bae koyo maca tibae blawur. Ngerti tak Winsa iku? Awinsa. Universitas Islam Negeri Sunan Ampel. Surabaya. Iku lak jenenge apes. Aku wis suwe nang gone Winsa iku. Lho. Kuliah awakmu. Jurusan apa? Jurusan apa? Yo ngene lho, aku nang kono nek gak salah yo. Mulai tahun piro? Yo 5 tahun 8 tahunan nek gak salah. Oh, mahasiswa, dosen. Enggak. Apa? Yang nguli nang kono pembangunan renovasi ku. Ya. Nggak, dari jaketnya atau alma maternya kan ada tulisan apa itu tadi? Oh, Win gitu tak itu? Wah, tak kira Gin kalau GM. Oke. Oh, blawur. Tangan mana? Dengan Mbak siapa? Adik siapa? Perkenalkan, kula Dina Tia Fatikasari saged dipun timbali Neng Dina. Yang Dina. Asli dari mana? Asli sih, kok eblas ngono lho. Kula asli saking Nganjuk. Oh, Nggih, pantes. Nganjuk. Bukan asli dari kandungan Iku ibu. kota angin Cak Insya. Kok iso? Kota angin. Angin, Kota adine peno kepingin kota- bawa angin ya rono. Kota bawang merah. Sik rek alon-alon rek iki Mbak ketoke pengen ngomong tapi mau tumpang itu satunya. Ayo, monggo. Satunya. Nama saya Enggak usah dipegang. Heeh. Salsabila Putri Kustriandi, biasa dipanggil Bella. Oh. Ya anakku iku. Jenenge Sabila. Oh, angger nek Bella mesti anakmu. Lu Bella kok dudut. Bella sepatu Bella. Bella sirama-rama. Yang satu coba diperkenalkan biar pendengar tahu jurusan apa, fakultas apa, terus tujuannya ke sini, mengapa. Ayo. Itu. Tujuannya. Kula lan sak kanca kula mriki. Sampean sik. Oh, kula ki Mbak. Oke. Kula mriki tujuannya badine magang untuk memenuhi tugas kuliah saking Jurusan kampus. Jurusan saking komunikasi penyiaran Islam. Sakniki semester 6. Berarti apa itu fakultasnya apa? Dakwah komunikasi. Ya. Oh, pantes so. Makanya. Keto nek jange calon ini apa ustadzah. Ustazah. Iya, pendakwah ketok iki. Kalau dengan- omongane ya ini- rada Dengan tarbiyah beda ya? Beda. Ini kalau nggak salah Umi Laila kan juga lulusan situ. Laila, kenjeran saya kira Iya. Yang satu juga sama. Sama dari Terus kok tahun milih ini. magang atau
KP ya? PKN atau KKN atau apa itu istilahnya? MBKM. MBKM. Maju Mbak, maju. MBKM. atau Bukan sampai MBG kayak- ya? Bukan. Oh niku Roro makan gratis. Coba tujuannya kenapa terus kok milih RRI? Kan saya itu jurusannya komunikasi. Terus saya juga ikut kayak Sufada Radio gitu di kampus saya. Wah, Jadi saya hebat, iya, memilih untuk ke RRI karena saya ingin mendalami ilmu yang saya pelajari di kampus saya gitu. Tak Injab coba takono apa dhek roh sih jenenge ludruk iki roh tak kira-kira coba. Iya. Roh Lah ludruk. sampean rene kan iki tergabung melok nang Ludruk. Iki sampean yo disiarno nang Ludruk. Apakah Ludruk Gensi ini juga mengenal Ludruk? Coba, Dan ayo. apakah Ludruk Jujur, itu jujur. Jujur saya orang teater. Oh. Iya, saya selalu tampil, Pak. Saya Di tampil teater. Win saya itu ada loh dulu kelompok teaternya. Teater Sua. Heeh. Iya, saya ikut teater Sua Oh, Surabaya. Jadi Saya sering tampil tampil sana. kayak ya tampil-tampil teater gitu sih biasanya. Terus kembali lagi pertanyaan Cak Injab, sampean wis melok teater yang ekstrakurikuler ya atau apa itu UKM? Oh ya UKM. UKM. Kena dapur. Terus ludruk apa? Ngerti tak gak ludruk apa? Ludruk itu apa ya? Loh, Teater iki. Teater ya teater. Ludruk siji maneh. Ayo kon. Sampean jelasin. Wah, Jelas gimana ayo. ini? Ayo. Mungkin ludruk ini tuh menceritakan kayak apa ya? Yang Anda ketahui, yang- komedi sih yang saya tahu. Soalnya biasanya saya melihat ludruk ini kebanyakannya itu tentang ketawa-ketawa. Oh, nek ludruk tentang ketawa. Iya. Gak mesti, Satunya, Mbak. satunya, Nek satunya. kan ono tanggapan yo gak ketawa. Satunya tentang ludruk, ini pengetahuan umum. Ayo. Kalau Ludruk setahu saya itu kan tentang bagaimana menceritakan kisah-kisah kehidupan sehari-hari yang dimana itu mengemas tentang ini cerita-cerita tidak hanya tentang kisah ketawa ataupun sedih, pokoknya ya tentang kehidupan kita sehari-hari tapi didialogkan, disiarkan dan diperankan dengan beberapa pemeran seperti itu. Oke, terima kasih. Saya Cak Injab ya. Ini perlu diluruskan tadi ya. Loh, iya, dilurusno. Berarti mang bengkong. Iya, bengkong. Jujur aja secara narasi bengkong. Iya, iya apa? Karena yang dinamakan ludruk itu tidak beda dengan teater. Cuma sebutannya ludruk itu teater tradisional. Kalau sampean tadi ikut UKM itu teater modern. Ya. Kenapa teater tradisional? Boleh aku jadi dosen deh. Kongres KS lagi ya. Yang jelas sejarahnya juga beda. Ludruk itu sejarahnya perjuangan, memperjuangkan apa itu martabat dan harkat sebagai rakyat Indonesia, nasionalisme dan patriotisme ditambah budi pekerti iki lho Cak Icap, wis iki lho intine ngono. Aku kok malah gak paham. Dadi apa iku ora kok sekedar komedi ndak, itu isinya aja ya. Wis saya Cak Icap terangno takono liya, Cak Kusnan, Cak Pendik. Ya, ini Mbak Bella sama Mbak siapa tadi? Dina, Dina apa hari ini? Dina Selasa. Dina makan apa? Dina makan. Dina makan apa? Dinamakan apa ludruk? Salah, makan nasi. Oh, makan nasi. Dina makan apa? Makan nasi. Ya. Ya Mbak, ini jadi nanti sampean selama ikut di sini bisa mempelajari tentang ludruk gitu ya. Satu lagi Mbak Dina, kalau teater itu dengan konsep bernaskah. Kalau ludruk ini yang membedakan kebanyakan pada umumnya itu tanpa naskah. Hanya dikasih tahu treatmentnya atau adegan ini kamu nanti ketemu ini karakternya ini ngomong ini gitu. Garis besar itu. Iya. Jadi harus paham improve-nya lebih kuat, mengekspresikan. Jadi wong ludruk itu cerdas-cerdas. Oh. Apa nek golek utangan cerdas. Cak Kusnan, monggo Cak Pendi iki. Ya, Tapi oke. aku yang pesen ojo sampai gelem diarapi ludruk. Ludruk iku warang atang tuh jeguk. Wah. Oh, pecah artinya, Cak. Ya. Ya, yang jelas ludruk itu mengedukasi kita semua secara kerakyatan. Ludruk asalnya kok rakyat deh. Dari rakyat untuk rakyat, mengkritik semua keadaan sosial, baik keadaan penguasa maupun sosial lingkungan sosial kita. Nah, dengan ketoprak, ya. Nah, ketoprak itu berasal dari kerajaan
dari ningrat menyuarakan kepentingan kerajaan waktu itu. Kalau Ludruk menyuarakan semua kepentingan masyarakat, bisa sebagai propaganda, sebagai penerangan gitu. Ayo Sap, ngomong Sap, aku takon ini. Coba balik tanya, barangkali balik bertanya sampean tentang Ludruk. Ayo. Ya Pedi. Iki lho Dina sama ini coba takon tentang Ludruk ya apa sih? Ini mumpung ketemu para sesepuh kita ini. Ayo Dina, terutama yang kamu teater, ayo. Ini Bella yang nyanyi, Bella. Ayo dicatain cap. Yo, matur nuwun atas kedatangannya ya bisa menghadiri di tempatnya Ludruk ini. Semoga sampean yo bisa mengerti tentang Ludruk, kan begitu. Sami-sami. Kula lan sak kanca nggih matur suwun sepindah sampun diajak untuk berdatangan langsung dan juga melihat langsung. Lah, alhamdulillah. Ayo Cak Insap. Lah nek Cak Insap ini biasa Cak Insap iki kan mesti takon ngene. Lah takon apa, Cak? Biasae peno iki nek ana wong wedok-wedok ngene iki, kan mesti ana sing ditakokno. Wis tak takokno aku iki duduk poin. Yap. Nek lali aja maring kok WA ini ya. Nomor WA ini. Njaluk nomor WA. Lho duduk poin. To depan wong iku aja ngono ta lah. Sing diomongno iku aja mesti menjurus rono. Lho nomor WA kan ada komunikasi bae engko aku butuh ana peran apa bantu njaluk tolong kan iso iku dijapri ngono lho. Iya aku kan kuwatir ngono lho. Bae apa? Pikiranmu elek ambek aku. Wis elek pikiran elek. Lho glane kon ngomongmu titik mengandung alkohol. Iya. Ya wis pokoknya kita berterima kasih ada Gensi yang masih peduli dengan tradisi yaitu budaya Ludruk khususnya. Iya, memang Ludruk ini perlu regenerasi. Untuk regenerasi artinya untuk penerusnya itu. Lah ini ya diantaranya kalau nggak dikenalkan dengan ya, anak-anak yang sekarang Gensi, ini akan Ludruk akan hilang. Tapi aku ngerti Nganjuk iku ya nggone Ludruk kok. Ludruk tenar nang nggone Nganjuk iku. Loh, Ludruk apa, Cak? Pancamarga iku. Oh, kono iya. Itu masa lalu saiki gak? Hah? Gak. Kok gak ya wis gak ono ngono. Gak ono. Lah saiki lho Cak Bagio sing kesuwur kaya ngono iku. Iya, tapi Ludruk gak ono. Produksine kono. Biyen. Ngono lho. Ya wis, sing jelas ayo energi Ludruk ini kita tetap kita jaga karena spirit Ludruk ini adalah spirit persatuan Indonesia Nusantara, Dik ya. Nggih. Cuma aku yang melok pesen Duk. Pesen mana penuh? Kabeh wis ngomong, aku durung ngomong ya. Kan sik bujang ta. Loh, iya ta. Karo Sik kuliah ya bujeng lah. lah itu gak mesti kan kuliah di anak bareng ya. Ono. Soalnya aku kan gak tau kuliah. Jadi meneh mbok ana wae menikah. Terus lali kondo wong tuamu nanggap Ludruk RRI. Ngono lho. Iki calone wis tajam. Ada pondok pesantren nanggap Ludruk akeh lho. Apa bukan? Di Malang tuh pondok pesantren menanggap Ludruk. Ya wes sukses ya nanti Mas Rama magang di Terima RRI kasih. udah lancar. Amin. Gue malam-malam meranan. Tadi kuntilanak tadi ya. Ya wes sekecakan ya. Nggih. Apa Cak Terima Pendi? kasih. Nah, ini aku tak. Nah, sampai cerita nih. Tanya pada kabar di sini. Gitu. Kenapa saya mengatakan gue anak mahasiswa ini tak kau nanggap Ludruk gitu. Wong tuane kan seneng Ludruk. Oh iya. Ya termasuk nggone iki damaian iki Mas. Iki masyarakat desa Balong Jerambah ya. Desa Kedamaian, Kecamatan Kedamaian Kabupaten Gresik iki kate nanggap Ludruk RRI. Kok kate-kate. Ya. Nah, tanggalnya 11 Juli 2026. Nah, iki salah hajate sedekah bumi ya. Salam kanggo para panitia. Antara lain iki Ibu Kepala Dusun, Ibu Siti Nur Aminah selaku Ketua Panitia. Sekretaris Ibu Sofia Darmayanti, bendaharai Bapak Nur Ruyadi, seksi keseniane Bapak Budiono BPD, Bapak Taufik, Bapak Supranowo dari LKD.
Kemudian seksi perlengkapane Pak Suwono BPD, Bapak Riyamin, Bapak Irfan. Terus seksi keamanane Linmas Dusun Balong Jerambah, Pak Muso, Pak Dio, Pak Sugianto, Pak Sriono, lan didukung segenap masyarakat Balong Jerambah Kedamaian Gresik. Ojo lali semboyane. Apa ya? Sekali di udara tetap di udara. NKRI harga mati. Pro 4 RRI Suara Budaya Surabaya. Sugeng dalu sugeng pepanggihan malih kalian giaran Ludruk RRI Surabaya lumantar Pro 4 RRI Suara Budaya Surabaya. Produser Sukasih SE. Produser pelaksana Afnani Hawari SPD MPD. Ketua Purbandari SSN. Ide cerita Pak Puryadi. Sutradara Pak Puryadi. Dalu niki pareng damel lampahan Kelilip Desa seri kalih tamat. Kanca-kanca ingkang nampi dapuan Lurah Gunawan dipun lampahaken Cak Pendi. Setap kelurahan wonten ning Bela, ning Dina lan ning Uul. Cak Kusnan dalu niki dados Parjo. Cak Insap dados Jarwo. Pak Danu dipun lampahaken dening Cak Puryadi. Bu Danu dipun lampahaken ning Murgiati. Cak Sabil dalu niki maragani dados Harjito. Bu Kartijo dalu niki dipun lampahaken ning Ami Sanjaya. Ning Wiwi dalu niki dados Hartinah.
Kyai Sulkan dipun lampahaken Cak Sujarwo. Murid wonten ning Ela. Pak Kasan dalu niki dipun lampahaken Cak Hengki Kusuma. Wontene ning Purbandari dalu niki nglampahi dados Bu Kasan. Maling katindakaken dening Hadi. Sopir dipun lampahaken Cak Mustaqim. Cak Ning, Giaran Ludruk RRI dalu menika makarya sami kalian mahasiswa magang saking Universitas Trunajaya Madura lan UINSA Surabaya kairing swantening gongso Kyai Macan Putih. Operator Cak Isnan, pengarah acara ning Ami Sanjaya. Wusono kita saking studio ngaturaken sugeng midhangetaken. Sumangga. Mestine ngono aku iki wis dibayari dinane iki. Mongko aku nyambut gawe dikongkon ngene tak lakoni, dikongkon ngono tak lakoni sampai aku meh jange dikepruk marek wong kampung. Tak belani koyo ngono dadak sampai saiki durung diwene-wene bayaran. Nggak cara yo opo. Aku dikongkon ngerusui desa lho. Karepe supaya lurah iki gak disenengi balik nang kampung. Koyo ngene yo. Umpama gak dilakoni aku iki butuh dhuwit. Nek tak lakoni iki totohane nyawa. Tapi yo gak apa-apa. Pancen iki wis dadi niatku lan dadi karepku. Tapi kok ketok sepi ini. Engko aku teko nang gone omahe ojo-ojo gak ono wong. Balik maneh. Ora gak nyekel dhuwit aku. Kampung kodinone iki aku kudu nyekel dhuwit. Bundang budal lagi. Iku ono klebate wong mosok jange. Waduh. Mosok ngertine aku jange. Bos, sampean iki ono wong teng. aku mbok glendenge ket mangku. Sampean iki lho encene mlaku ae. Sapa? Lho. Pak Hadi. Lho, Pak Hadi lho. Sampean bengi-bengi kok iso kelutusan kaya ngene jange nang ndi mbene? Arepe niki lho, pados niki lho. Sego goreng. Sik. Sego goreng pados. Gak wani. Mboten wonten Pak Hadi. Gak curiga karo wong iki ta. Gak ngono kok. Pak Hadi, jenengan niku kok piyambekan. Kuwendel lho Pak Hadi sampean nang kene. Sampeyan apa kok ijenan nang kene? Nang peteng-petengan ngene. Lah nggih. Sampeyan kan wong wedok-wedok. Lho kan olah apa ngurusi urusanku, bahaku ijen, bahaku wong sak rombongan. Lah, wis kuwendel sampeyan Bu, kan ya. ngerti desa iki Kesro ya. Dadi nek ana wong sing kirane mencurigakan ya kudu ditakoni. Ya apa? Nyurigai aku maksudnya ngene. Mboten, maksudnya Lho, kok sampean kendel rumoso ngoten lho, dhewe Pak kan. Hadi. Sik, rumoso dhewe kan. Aku lho gak nyebutno jeneng sampean, tapi sampean ngomong ngono. Sampean gak ngomong dhewe, gak ngomong dhewe. Sampean niku sing diomongno iki cuma ana aku. Ngono lho. Bocok ngono lho, Bu, wong tersinggung lah. Anjir wong iya meneng-meneng lho peteng-petengan lah.
apa? Meneng-meneng demek-demek koyo ngono. Nah, jane kaose ireng lah, Bu. Barekan lapo sampean iki, heh? Bengi-bengi kelutusan wedok-wedok. Nek wong lanang pantes. Pak Hadi kula niku kan lesu, pengen sego goreng niku wau lho kali Ibu. Nggih mboten pantes-pantes ngono. Sing ngeteraken sinten wong bapak mboten enten griya. Nggih Ibu lah. Bener ta? Nggih bener. Wong kali Ibu kok. Kok sampean niku olah apa ngelokno aku bengi-bengi kok nesu niku lho, Pak. Terus kan urusanku, masih aku kate rono wong ngombe anakku. Ngerti. Anakku ya gak ijenan, ya tak terno. Ngerti. Nek sampean iki gak ijen. Tapi sampean kan wis mesti krungu. Nek kampung kene iki keruh, akeh berandal, akeh maling. Lah nggih Pak Hadi nuwun sewu lah jenengan piyambekan peteng-peteng padahal mriki niku ngenten pocong, enten maling wis wesru kok jenengan kok kewendel ten mriki piyambekan ngoten lho. Aku iki mlaku bengi jen iki siji gawe loro gawe. Lah ngerti ya? siji gaene napa? Loro gaene napa? Ngene lho. Aku metu teko omah, iki aku jange nanggone omahe wong sing jange tak parani. Ngerti ya? Makane sampean-sampean iki ojo melok-melok ngomong tentang awakku mlaku bengi jen. Paham? Loh, kula niki mboten mlaku ijen. Kula niki kalih Ibu Pak Hadi, ya napa sih? Sik. Kok koyoke sampean niku emosi. Iya toh? Aku iki gak ngurusi sampean sakjane, tapi sampean sing merasa koyo tak urusi. Ngono iku gak ngurusi. Lho. Aku gak ngurusi sampean. Soale omongan sampean iku ketoke nyurigai aku. Anggit aku iki sing maling ngono ta ya apa? Lho, sampean dhewe kan sing ngomong nek sampean niku sing maling. Ngomongku iki sarana omongan sampean sing kaya ngene iku kaya-kaya menodo aku. Ya terserah. Terserah sampean nek sampean merasa kaya ngono iku. Sing penting aku ya gak ngilokno sampean dhewe sing tersinggung, sampean dhewe sing rumangsa kaya aku mencurigai sampean. Lah sampean meneng-meneng ya kaya ngono. Kok sampean niku mah gak getak aku dhisik. Ya aku gak kaget. Sampeyan sing edan-engidano, lha apa mara mecundul ana. Lah ngono iku apa gak nyurigai aku? Aku kok ngon sing edan. Apa aku iki terbukti nek maling ngono ta? Merampok ngono ta? Omongan sampean tambah suwe tambah gak enak, tambah ngabangno kopeng sampean iki. Terus sampean kate lapo? Kok iso kate lapo yang ngerungokno omongan sampean iku gak enak dirungokno, ngerti ta? Ya dirungokno lho, kopengmu buntu. Lah gak dirungokno wong ana ngarepku. Lah ya buntun kopengmu. Bu, gak ngrungu. Ibu. Termasuk sampean sing gawe kacone kampung iki. Hah? Awakmu ndek pikiran enggak? Kampung iki sing dadi lurah sapa? Sing dadi lurah mantuku. Olah apa aku ngajo? Justru aku iki ngawas-ngawasi. Lah buktine ngawasi wong sing demek-demek sing ngidan kok peteng-petengan iku sing tak awasi. Ngono lho. Oh, sing sampean omongno kaya ngono. Aku iki curigaku, jangan-jangan sampean iku lempar batu bersembunyi tangan sampean iku. Terus buktine apa? Lah buktine omongan sampean kaya nodo aku Nek aku mlaku ijen bengi-bengi ngene iki kaya aku sing maling. Ya memang aku perlu mencurigai wong sing berbuat onar go kampunge mantuku iki. Siapapun perlu tak curigai. Ayo bah sapa ae sing kirane bagiku mencurigakan, ya wis tak awasi. Suatu saat pasti malingku cekel. Titenono rungono omongku ya. Titenono. Suatu saat pasti sing gawe onar kampung ini pasti kecekel. Aku gak percaya mbare omongan sampean sing koyo ngono. Gak percaya wis terserah. Ayo diterusno wis. Gak ngurusi Pak Hadi. Loh. Enake mari ngomong koyo ngono moro-moro nyingkris sak karepe dhewe. Nek gak dikerengi ngono, gak wurung aku dituduh temenan. Tapi nek tak pikir-pikir koyo eruh nek aku sing gawe onar ono kampung kene.
Mosok bodoh aku. Ibarate dandang tak unekno kuntul-kuntul tak unekno dandang. Sing penting dina iki aku kudu iso oleh dhuwit teko nggone Waknas. Bu, Dalem, aku Pak. jaluk tolong ya. Aja jaluk tolong pisan kasihan. Apa to, Pak? Ojo ngomel ae. Heh, Lah aku kok gak ngomel iku ya apa? aku ngajenono bojomu aku. Aku yo ngajeni jenengan, Pak. Jenengan ki bojoku. Nah. Tapi yo ngono lho, Pak. Pak piye apa? Maksudnya ki ya wis meneng ae ngono lho, Pak. Wis rujuk ae. Meneng ae. Heeh. Sing Sampeyan dadi gak ngrasakno lorone atiku, Bu. yo aku yo ngrasakno lara ati sampean, Pak. Tapi ya wis pancene wong kabeh wargae wis milih sing jenenge Pak Gunawan. Lho ya wis to, kudu legowo ngono lho, Mantan Pak. kami tua lho abi iki. Iya. Mantan kami tua. Desa iki sakjane aku dadi kami tua aman gak ono apa-apa. Dadak aku nyalokno dadi kepala desa. Ya opo sih meripati wong-wong iki. Kok aku dikalahno mbek arek wingi sore iki lho. Heh? Lah iya ya saiki. Isin aku, Bu. Lah saiki nek genah welo-welo ya. Nanggone kelurahan ning pendopo. Apa? Wis genah welo-welo utungane ki akeh sing kono. Ya wis sak dhewe legowo ngono lho, Pak. Engko tahun ngarep ya cuk tahun meneh nek periode meneh nek enek calonan meneh engko daftar maneh ngono lho, Pak. Gak iso, tetep ya apa sepurane ae. Aku tetep gak trimo. Ya. Pak. Aku wis ngene, saiki ngene, Bu. Nek sampean gelem bantu aku tolong saiki nyilih dhuwitmu. Nyilih dhuwit piro, Pak? Ya lumayan lah kira-kira 10 ngono nek ono. Waduh, nek 10 juta gak enek. Gelangmu sih carane dicairno. Lah kuwi gelang tinggalane wong tua lho, Pak. Terus rumah sampean nek aku nyilih gelang tinggalane wong tuamu terus tak ilangno. Lha engko lah bakal tak bayar maneh sih tak. Ya apa sih? Aku dipeseni lho, Pak. Pokoke gelang iki ambek ali-ali loro iku aja sampe metu teko omah kene. Aja sampe digadekno, ngono, Pak. Ngono. Wis sak onoke ya, Pak ya. Iki ana 1,5 juta. Duwe apa 1,5 juta iku? Kutune Kurang, sing Pak. lanang 10 kok 1,5 juta Lah iku. iki 1,5 juta nek aku akeh lho, Pak. Hah. Sampeyan ku areke tumindak apa to, Pak? Areke ngedekno usaha ta apa ngono to, Pak? Kok akeh men duwite? Gak. Kok sampai 10 juta ngono lho, Pak? Ya gawe anu sih. Gawe mamerno penduduk supaya ngerti nek mantan kami tuh jek duwe Wis kekuatan. salah, Pak. Jenengan ki gak perlu pamer. Wong-wong iki wis ngerti nek sampean ki wong apik, wong tanggung jawab. Nek Njok apik biyen- mesti milih aku. Lah ya njok biyen rak ngono to, Pak. Heh? Apa ya gak ono? Sampeyan gak ngrungokno kaum ibu-ibu takonono. Apa sih gak gelem milih aku biyen iku? Kurang apa aku iki? Dajal. Ya wis jenenge wong milih ya pertimbangan to, Pak. Ya sapa ngerti awak dhewe kan yo gak ngerti wong nyatane jare ning ngarepe awak dhewe ya mantuk-mantuk. Nggih, Pak, nggih, Bu. Bareng nek wis nek jero bilik ya wis pilihane apa jare atine wong-wong dhewe. Aku saiki mikir. Ngono lho, Pak. Aku saiki mikir Mikir tibakno apa, wong-wong Pak? iku milih sing wong sing duwe embel-embeli sarjana tibakno. Sak lembar kertas lho sing dipilih. Tapi tandang gawe ini aku diisik lek musuh aku. Lah ya wis saiki ngene, Pak. Awake dhewe sing legowo, ayo didelok wae, ngono lho, Pak. Legowo, Didelok legowo tok engko ae. lurah sing anyar iki engko apa? Hasil kerjane ku ya apa? Ngono lho, Pak. Sampe tak omong iki. Aku nek metu teko omah kene iki, Iya. mlebu kampung kono, mlebu kampung kono, kabeh ku wong delok kok aku. Modele koyo nyenyek ngono lho nang aku. Mosok to, Pak? Apa sampean kok rumangsa ngono to, Pak? Nek prasaku kok gak ngono sih, Pak. Praene nek delok aku koyo ngisi-ngisini aku ngono lho. Ngono lho. Aku iki aduh,
Bu. Wis Pak aja sumpek ae sing wis saiki ngene nek bapak metu teko omah kok rumangsa didelok wong kaya ngono. Wis mending gak usah metu teko omah. Ya apa nek awake dhewe pindah teko desa kene. Pindah teko desa kene. Lho lah engko kebone awake dhewe ya apa? Ya iku apa? Terus kaya ngene iki aku kadang-kadang meneng ae ambek mikir apa ya salahku iki. Pak, jenengan ki gak salah, Pak. Biyen sampean dadi kok kami tuwa nang kene iki yo prestasine apik, malah yo aman. Wong-wong kan kok suwe-suwe malah bandingno. Oh, biyen niku yo, Pak. Pas dadi kami tuwa iku pas lurahe sapa biyen niku lurah Dongkol iku aman. Lah saiki lurah sing iki kok malah rame kaya ngene ngono lho, Pak. Mesti lak mikir sih penduduk iki. Iya, tapi kan wis kedadian nek sing diangkat saiki sing diwisuda iki wis Pak Lurah Gunawan ya sampean rasakno keadaan koyo ngene iki lho rasakno saiki Gunawan. Ya, mesine Gunawan nek duwe pikiran sing apik mesti lak moro rene sih. Moro rene lek sik gelem ngajeni aku lho, Bu. Moro rene takon, kok saiki kampung saiki kok gesruk kayak ngene. Babar bisa gak sih? Berarti nek gak ngereken aku bisa. Gak ngereken. Ya aja rumangsa ngono ya beke wis omong-omongan karo sapa lah, karo wong tua-tua lah. Apa ngono to, Pak? Bu, nek wong sing pinter, aku iki mantan kami tua. Mestine dia iki mrene ngejak omong-omongan mbek aku. Kudune aku. Sik ta, Pak, aku ki ya ngumun lho, Pak. Sakjane aku ki ya mikir pirang-pirang dina iki, Pak. Sing geger iki kok mung desane dhewe. Lah iya. Ya ngantek tapel wates desane dhewe. Betul. Ngantek kidul kali sing desane wong liya lho. Lah gak apa-apa sih. Desa Randuke enter lho, gak enek apa-apa. Padahal nek didelok wargane sugihe ya padha. Ya toh? Wong nyambut gawe penghasilane ya padha. Sing duwe sawah-sawah, sing tani-tani, sing padha ngurusi tegalan ya padha. Malahan nek sing duwe perkebunan barang wong desa kono malahan. Mangkane kudu iki ketokane iki, Pak. Apa? Ana dalange iki, Pak. Wah? Ana wong sing lara ati kan mesine. Ya, meneng-meneng bek menawa lho iki bek menawa wong sing lara ati mau gak setuju mbek Gunawan sing dadi kepala desa ngene kene. Pak. Terus apa? Tapi sepurane ya. Apa? Ojo sampean ya. Omonganmu ngomong apa niku? Ojo sampean. Aku ya sampean. kuwatir lho, Pak. Lah sampean bendina ku ngelono iku ae ngono lho, Pak. Engko wedine Pak, ngene lho. Wedine nek krungu wong. Oh iya ya. Tibake Pak Kasnan niku gak trimo nang kotak sing gawe onar Pak Kasnan. Ngono lho. Wediku ngono. Lho, monggo. Bu. Tamune jenengan? Wis nang jero. Iku urusane wong lanang. Alah, aku ngrungokno tok ya gak apa-apa. Kene kopi ya engko tak tokno ya. Gak usah. Wis gak usah. Lho, gak disuguhi. Gak usah. Paling mrene kan gak suwe kok. Saya mlebu cilik ta sak penuh. Iya. Mas. Nggih. Sepunten nggih. Mboten asal didamelaken kopi. Tapi enten kopi botolan nggih pun niki mau cekap nggih. Wis kae, Pak. Apa? Ki kopi botolan iki lho cilik iki lho. Iya wis. Iya, tinggal. Mosok gak oleh ngrungokno, Pak. Lho. Iki kok umpane ku koyo ana rahasia ngono lho, Pak. Iki urusane wong lanang. Wong wedok ana bagiane dhewe. Wis salah sing penting wong wedok iku ngono ana apa-apane cair seneng. Ya. Ngono ae. Meluncur. Wis hati-hati lho, Pak. Lho iya ya curiga seneng aku. Enggak, aku ki gak curiga. Saiki keadaane desa koyo ngene, tapi sing geger mek desane awake dhewe tok. Dadi nek wong salah ngomong, wong salah informasi, iso-iso malah dicurigai. Syukur. Lho aku ki ngeman jenengan, aja sampe dicurigai wong ngono lho. Justru iku lurah sing jenenge Gunawan iku mesti rak mrene ya takon perkarane kok iso koyo ngene. Wis gak usah ngurusi desa. Wis pakai Surabaya apa wis. Ya wis lah engko nek apa-apa aku gak tanggung ya. Gak melok nanggung. Omonganmu kok ngono sih? Ya wis jare aku gak oleh ngurusi. Iya tapi aduh alah kok balik nang kene iki. Tak tunggone gak oleh, aku kok ngalih. Engko nek apa-apa ya aku ora melok tanggung jawab to, Pak. Kurane lho ya. Nek ngrungokno omonganmu tak rasa-rasano. Apa kira-kira curiga nang bojo, Mbak? Iya. Enggak, aku cuma ngelikno jenengan, Pak. Ojo atik ngomong sing aneh-aneh. Ben gak enek wong krungu ngono lho. Iya ya wis. Wis hati ngomong.
Mas, kula tinggal kene kok. Nggih. Makasan. Ya wah, situasi ini ya Mas. Nek delok kampung mriki, ya wis pancen mboten aman. Lho, lah iya. Ya no. Iki lak rencanane awak dhewe lak memang koyo kuwi. Lah, mongko sampean ngengken damel rusuh sing sebelah kilen. Iya. Pon beres kulo. Temen lho ya. Sampai kula jangan Sing rapi, ya. Lho, Sing rapi, sing apik. Ya, pun boten kurang-kurang. Cuma nggih ya, apa? kula kantun ngenteni bayaran kula. Aku mau wis ngomong. Aku mau wis ngomong mbek bojoku. Wis salah. Ya no. Kira-kira awakmu njaluk piro? Lho. Nggih sampean sesuaiaken kalih totoan nyawa kula lho. Wah, makasan pun sembarangan. Nek saatasi kula sampean bayar nyeteng jelas ya mboten purun makasan. Jo, aku mau ngomong mbek bojoku, tak siapno duit 10 juta lak cukup. 10 juta. Cukup gak? Ya mestine nggih sampean tambahan iki totoan nyawa makasan. 10 ku jek kurang. 10 juta nih asal nopo jaman koyo ngeten. Wis njaluk tambahan piro? Ya nek saged ya selawe ngono. Selawe juta. Tak nyang 15 ya. Penggawean pun kula lakoni lho. Lho iya tak nyang 15. Perkara bayaran mbok sampai nawar penawar. Wis ngene. Janjiku nang awakmu wis. Lek pancen Gunawan so lugur gak dadi lurah. Alah pun kuwatir. Tutup. Ngoten nah. Lho iya. Wong kula damel rosoh kampung mriki. Ngono ya. Oke. Wis, dalem.
sih Yai kok dengaren biasanya aku masih metu seminggu sakulan gak apa-apa iki kok dengaren kongkon nyusul Bela. Kon ya apa sih Bel? Mboten ngertos kula Kang. Ojo boso ta ambek aku padane ya. Ya lah ambek aku padha wong sampean iku termasuk anak apa iku adik kelasku nang pondokan. Dadi gak usah boso. Ya boso iku apik ya. Bahasa itu bagus, tapi ndak usah boso lah. Cek gak kikuk ngono lho ya. Oke Kang. Nah, oke ya. Ya apa? Sampeyan dikongkon Yai. Aku mau dongon Kiai Kang. Kongkon nyusul. Nggih, jemput sampean. Terus jarine Yai apa? Ana perlu apa? Gak ngomong apa-apa sih Kaiku ya Kang. Kai ya. Yai Kang. Yai ngomong sing hati-hati wong. Nang Jawa iki ya sampean adaptasi budayane Jawa ya apa? Sampeyan asli luar Jawa ya? Iya Kang. Iya Kang. Ya gak apa-apa sak iso-isone. Burung terbiasa ya Kang. Gak apa-apa, sing penting aku ngerti karepmu sing sampean omong napa aku paham. Sing bahaya itu lek gak paham, gak iso komunikasi menimbulkan salah paham ngono ah. Oke Kang. Nah, ya oke. Lho. Sik menang. Biar. Jangan ngomong deh. Jangan. Apa Cak? Konang dalan ambek arek wedok. Bil. Iya. Sabila. Sapa Nabila? Cok kasar-kasar bocah. Bela. Yo, Bela. Awakmu tak belan-belani. Ya anjen jenenge Bela. Lah iya, awakmu tak belan-belani. Lah kok awakmu janjian nang Ngembong ambek Arjita iku? Aku gak janjian, aku ketemu nak dalan iki lho. Lah iku lho. gak janjian tapi ketemu nang dalan iku jenenge janjian. Sik. Coba jenengmu? Jarwo. Yo. Ngene ya. Oh, pernah kok mendelik rasane kok. Aku ya cemburu. Nah, terus alasan apa nek cemburu? Gak iso ndolong langit tadi kok iki, Lho. Kak wong jenenge karep wong seneng kalau ya gak oleh sakmono. Pernah seneng ambek menentukan. Pernah seneng ambek Bella. Ya jelas lah. Lah Bella seneng ta gak? Ora. Lho, nungokno. Lah. Awakmu wis krungu sih? Ayo krungu. Lah iya. Gak seneng sih. Lah iya. Lah kok cepet menteng kelek koyo ngono iku. Lho, kan cinta perlu perjuangan. Waduh. Cinta ditolak, dokon bertindak. Waduh, iya. Meneng Abel gak apa-apa. Ini kita hargai optimismenya si Kang Parjo iki. Jarwo ta? Iya. Jenengmu gonta-ganti ya sih. Jarwo. Ngene, Kak, aku mek guyon sepurane. Iki Bella. Lah yo bestiku sih. Engko tak takono peno kisinan ping pindho lho ya. Loh, kok kisinan ping pindho ya apa? Loh, ya saiki itu anggapan sebelah. Kamu hanya menganggap bahwa Bella itu bestimu. Iya. Nah, terus Bella Dewi kira kan bestine iku kok gak? Oh, gak Kang, aku gak kenal. Rungokno gak kisinan ping pindho kon. Bella. Balena ngomong. Oh, gak kenal. Lah iya saiki ayo kenalan. Mo. Kok mo? Bella, ya kita maklumi. Ini senior kita sebetulnya. Dulu juga sepondokan sama kita, tapi beliau sudah lulus duluan. Aku wis lulus di CI, ngono lho. Tapi ya pancet morale gak berubah. Mondok 5 tahun morale pancet ae. Lho, mondok iku lah ya memang waktu aku nang kono ketika lulus teko pondok ya berubah maneh aku. Nah iki lho. Cita, awakmu janjian nang Ngembong terus ketemu nang Ngembong maksudnya kate lapo? Ini lho, Cak, ojo mendelip, ojo malanggari kayak ngono ta. Ya gak ngono, awak dhewe kan yo punya rasa tanggung jawab secara moral terhadap pondok. Nek konangan yai, aku yo gak enak wong aku senior. Iya senior. Ya, mohon maaf senior. Loh. Awakmu kak durung lulus. Lah aku lak wis lulus teko pondok dhisik. Iya, justru sampean sing wis lulus iku mestine kudu iso nyurteni aten-atene senior apa juniore termasuk aku kan. Aku iki bukan karena apa. Aku wis nyontoni apik, nyelingno awakmu ojo nang dalan ngene iki. Maka apik dodol lanang ambek wong wedok, kadek wong loro berduaan. Temen ketiganya adalah setan. Oh, berarti setane dek ya? Lho ya lah aku dhewe lah andre iya. Riko ngarane lek nang Ngembong ngono gak pantes. Lho iya. Nang kamar pantes.
Lho, ya tambah gak pantes artine ya iso nanggone sing tempat sing layak, sing pantes, sing sopan, ngono lho. Nggih senior, matur nuwun. Ngono ya, wis ya. Lho, sik nendi? Apa? Kate nang ndi? Lho, aku ya tugas Lho, jare cinta mbek Bella. Lah kok ditinggal? durung kenal. Lho, ngene Oh, kok. gak. Saranane kudu ana cah propertine iku. Maksudnya? Ngajar njaluk sangu 50.000 atau 100 ngono iki. Njaluk duweke po. 50.000 tok ae lho. Nah, iki. Ternyata Lho, dirogoh napa iki? Lho, tangane. Cit, ternyata hanya gara-gara materi kok sekarang lulus sama aku. Jangankan 50.000, 100.000, Lho, gelem aku. 300.000, Lho, tambah 500.000. Gelem? Gelem pol. Awakmu gelem? Awakmu gelem? Gelem pol. Aku sing gak gelem. Piye? Tes-tesane gampang ngono mesti sak jarwo iki. Ya gak ngono, maksudnya gak eman. Pokoke Bella gelem ambek aku. Yo, Gelem kekancan wong jenenge senior karo junior lah gak apa-apa sih. kekancan. Tapi aku kan lulus dhisik teko pondok. Tapi aku kan sampai saiki sik jomblo, durung payu. Ngandel-ngandel Cak. Urane ya. Kan salah sih yang junior tutur-tutur balik sing senior. Yo kan salah. Ojo ngandel mergo Riko merasa lulus dhisik. Terus merasa ngatur karo sing junior. Aku gak merasa egois. Karena apa? Saya memandang bukan siapa yang bicara, tapi memandang apa yang dibicarakan. Ya, terus sing mau bicarakan apa gak jelas-jelas sih. Loh, maksudnya aku gak ndelok sopo sing ngomong, tapi sopo sing penting omongane asal iku apik, bener. Ana kan pepatah. Mutiara itu meskipun keluar dari mulut anjing, tetap mutiara. Ayo ngomong, Jeng. Bel ngomong Bel, sak iso-iso biar cek lega indile-indile iki. Loh, maksudnya, awakmu sing ngomong. Aku dikon-ngomong ta. Iya, sing mutiarane metu teko mulutmu. Ngono lho. Aku gak ndek gak ngetokno mutiara iki. Ngene Wis, ta. tak tinggal. Sik ta lah. Wis pokoke aku sik. Udan iki lho jangan lapor mbek. Bapak, aku seneng udan-udan. Loh, udan. Hati lho ya. Gak sida nyangoni, gak sida nyangoni. Kak. Loh, ngene iki. Gak dipercaya. Itu tadi adalah kakak senior kita di pondok, termasuk juga muridnya Kiai Sulkan. Jadi gini, Bella, kamu nggak tahu betul bahwa Kiai memanggil saya atau ngongkon sampean marani aku kongkon sowan nang pondokan gak? Nggak tahu, Kang. Tapi ya apa sih keadaan pondokan liane-liane kanca-kanca liya gak apa-apa sih? Gak apa-apa sih, Kang. Baik-baik saja kok. Ya wis ngene lah oh ya. Wis ayo saiki kita menuju pondok ya biar tidak terjadi fitnah sampean disio. Aku tak ngeri ya. Kang. Ya wis hati-hati. Ayo deh Oke, wis kono. Kang. Dok, Bella. Nggih, Pak Yai. Ya apa? Padha waras seger waras kabeh. Nggih, sehat. Alhamdulillah. Sing tak ajarno nang awakmu iku apa ya wis padha padha bisa diterima ta, Nduk? Saged, Pak Yai. Ngono ya. Aku kepengin Bella iki meneh dadi arek sing berguna, arek sing salehah, arek sing pinter maca Quran. Amin. Iku tratenono, Nduk, ngapal Quran iku tratenono. Ya. Nggih, Pak Yai. Ya, jadi sapa maneh sing tak kadang-kadang ya cuma Bella kanca-kancamu ya apa? Sehat, Pak Yai. Baik-baik saja di pondok Ngono juga. ya, syukur alhamdulillah. Terus gak ketemu karo Harjito. Ketemu Pak Yai tadi di jalan. Tak kongkon lho ku ke Nggih, kamar Pak Yai. mrene. Sampun. Terus lagi OTW ke sini, menuju ke sini Pak Yai. OTW kok apa? Menuju. Oh, menuju. Mau menuju ke pondok Pak Yai. Oh, Waalaikumsalam Nggih, Yai. warahmatullahi wabarakatuh. Pripun Yai?
Tak arep-arep Harjo. Yai. Tak arep-arep. Jenengan nak kula mboten kepanggil dangu. Kula biasanya masih mboten sowan mriki pinten-pinten minggu jenengan mboten madosi kok niki kadingaren janur gunung celake 2 minggu pun dipatosi. Ini Harjito ya. Mesti kamu ngerti dhewe ya. Awakmu ndek kene iki wis cara ngono santri sing tak senengi. Lah ampun seneng padha lanange Yai kok ora teges ngono. Dibanding karo liya-liyane Harjito iki paling pinter nek kene-kene, sregep salate, sregep ngajine iki lho Nak. Dadi waya iki tresno karo anak-anake sing sregep ngaji nurut karo yaine. Nggih, saderenge nyuwun duka nyuwun sewu nggih Yai. Iya. Kula tinggal pun sak 3 minggu niki kok swanten jenengan tapi vokal jenengan kok berubah sakniki kok serak-serak basah ngoten. Ya wis usia nah, umur. Iku nir kali kencur. Ya gak kurang-kurang lah. Ya kan ngaji terus nah. Oh wonten nah. Iya wingi diundang nang gone kelurahan yo ngaji. Iya. Terus maneh nang gone di Prigen iku yo ngaji. Sampai lali rumah Tegal kalih sawahe ngoten. Dadi kalah swara. Ini kesehatan sih ya iki sih sehat. Lah yen sewu aneh kula. Wong santri lanang nggih kathah kok sing dikengken madosi kula kok bela santriwati niku. Ngene Harjito. Santri wedok, santriwati sing paling sregep. Cithik-cithik gone ruangan kene sing resik-resik, sing ngeboki padasan, sing resik masjid. Iku ya bela iki. Nggih tapi ngenten. Ya bener jeneng iku bela, tapi Masya Allah. Nggih, nggih. Luar biasa. Tapi ngenten, nggih hal negatifnya wonten Yai. Apa? Ya kaya bela jenengan napa kengken madosi kula. Lah teng dalan niku kula kan ketep panggih kalih belane. Lah sing jarwo lek nggih lulusan pondok mriki. Niku anu cemburu tak curiga, kula di manani anu pripun niku wonten niku. Arek iku panjenengan wis kaya ngono iku karaktere, aja kaget. Lho berarti terus ngaji nyecep ilmu datang mriki niku hasilnya napa sih kanggene Jarwo niku? Ya wis aku wis berusaha supaya dadi anak sing soleh, dadi anak sing pinter, dadi anak sing mumpuni, pinter ngaji, hafal Quran iki perlu. Lah nggih justru niku. Niku teng jaba-jaba niku Jarwo pamer lek lulusan pondok pesantren mriki, lulusane anak boe Yai Sulkan. Tapi prakteknya kula nggih rumangsa isin niku. Antara ilmu ingkang dipun pameraken kali kasunyatan ingkang ditindakaken dhateng njaba niku mboten cocok lah. Ya wis babano nah. Sing penting iku Wak Yai iki wis berusaha ya mbeng Jarwo iku dadi wong apik. Ya lak ngono ilmu-ilmu sing becik kabeh tak turune mrono. Lho niku malah ngesiri bela. Iki mboten napa tapi terus aku ki katem, aku ki murid Yai Sulkan. Kok nek gak gelem mbak aku dosa. Lah ngoten niku. Lah iku lho nak sing tak sebut mau karakter. Menungso iku duweni watak dhewe-dhewe. Jare wong tuwa tuku watak karo watuk iku beda lho nak. Nek watak, ya watak iku angel dibenahi, nek watuk kena ditambani. Tapi kan nggih nyangkut paut kalih pondok niki aku lulusan kono. Aku ngerti. Alma mater Yai Sulkan. Lah konten wis kaya digebyah-uyah kabeh konten nggih. Termasuk nama ya saliyane awakmu Harjito cerita ngono iku wis akeh wong-wong sing cerita utawa santri-santri liyane iku nyritakno prilakune Jarwo njaba nak. Terus aku kan buat apa? Cuma ngeling nang mrene, tak elingno. Mrene tak tuturi, mrene tak kandhani ya iku tok isone ya Yai iki nak. Nonton nggih Yai. Iya. Ajeng sak menika Yai nimbali kula wonten wigati napa Yai? Kula kok ngira penasaran ngoten. Ngene Harjito. Kaya dene ngarep mau ya. Kayak Bella mau. Bella iki murid sing paling rajin, paling tekun, terus ilmu, terus Quran. Ya Bella iki mangane cidhek karo Yai. Nah, semono uga awakmu ndi ae awakmu tak eling-eling cidhek karo atiku, cidhek karo batinku. Mulane awakmu iki tak jaluk teko mrene ngono. Kira-kira ngerti tak aku? Ngenten nggih. Yai.
Mungkin iki napa wonten gandeng cenenge kali situasi lan keadaan wonten daerah mriki. Situasi wonten daerah mriki lak nggih dipun wastani menika gawat amargi sejak menika Lurah Gunawan jabat menika keadaan mboten kondusif to Yai. Ya. Nek menurut aku Warjito. Nggih, pripun? Gunawan iku wong sing apik. Gunawan iku wong becik, prilakune apik, pemerintahane ya apik, dadi lho kene ya. Ning nyatane keadaan kok tambah kesel lanten maling wonten iku oknum perilaku sosial ingkang mboten ranani. Iku oknum Warjito. Oknum iku urusane karo sing berwajib. Lajeng gandeng ceneng kalih pondokan mriki tawi Yai. Pripun menika? Nah, ini saiki awakmu sing tak percaya ya. Awakmu budal ngene kuburan Lemah Ireng kalih Bela. Ora. Oh, Bela Jawadon kok bocah yang lajeng dunungipun pripun? Awakmu nango kuburan Lemah Ireng ya, goleki pusaka Sodo Aren. Napa menika jenis pusaka lak nggih ora ngerti ya nek ya iki gak ngandel pusaka, gak ngandel jimat. Nah iki barang biasa. Cuma iki ya apa kira-kira mutake penggawean ngono sanggup tak kira-kira. Mbok bilih menika lantaran sodo lanang menika, Sodo Aren nggih. Menika saged Brasto ananipun kejahatan wonten daerah mriki wonten napa? Nggih, menawi wonten Yai kula nyuwun karomah panjenengan. Mugi anggen kula madosi menika Sodo Aren menika saged kinanggih. Pak Yai gak ngongkon awakmu berbuat sing gak ngongkon berbuat nista ya. Wis tak kaya penggawean ngono iku tergantung awakmu kon gawe apa kira-kira sing barang sing mbok trimo. Mungkin niat saya menika dipun ijabahi kalih Gusti Allah. Ya wis gantung. Menawi ngaten kula tak sak menika enggal madosi lajeng kula titip Bela nggih. Heeh. Ya wis kono. Budal. Bela? Budal. Wis, tak anu ya. Assalamualaikum Yai. Waalaikumsalam. Bela. Nggih, iki Kang Masmu Hajito wis tak utus nang kuburan Lemah Ireng nah ya. Awakmu ya sres-sres kono tutuk tandang gawe ya. Ya Yai tak nutukno salat tak mburisi ya. Ya. Matur nuwun nggih Yai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sik tadi. Lho. Katene kuburan iki arah kuburan iki. Ngene lho, Dik. Kok niku lak ya paling ndak kan roh situasi kuburan kene ya apa sih, Dik? Wah, dak. Kok ngejak apa sih iki kuburane sapa? Aku nek mbok jajogo kampung nang liyane kene gelem aku. Kon lho sing cidak sing ana warung ngono lho. Ngene lho, Dik. Ya iso betah meneh njogo. Iku pangan para gampang kok para pangan mari teko kene iku. Aku ki oleh dawuh teko yaiku, ya ta. Iya, kon diceluk nang pondok iku ngene. Desa kene nek nandang ontran-ontran ana situasine gak kondusif, kadang ana muncul pocongan, kadang sing isu-isu sing jare Mbah Kunti. Apa iki aku iki lho kok tambah ya apa ya? Nah iki aku tambah nemen nih situasi kampung Taman Rejo iki ya. Sampeyan iki. Iki wis oleh iku. Wis oleh iki. Lah terus pesene Pak Yai ya apa? Jare iki yo awakmu ngajak aku nang kuburan Lemah Ireng. Tak gawe saksi supaya aku kok ndak dikira hanya sekedar menyebar hoak atau fitnah. No tak jak rene minangka dadi saksi. Yakseni bahwa aku wis bener-bener apa nglakoni sing diperintahne Mbak Yaiku. Kita menurut dia. Ojo disebar nang ndi, ojo engko lek wis kahanane dadi sir terus awake muncul sebagai pahlawan enggak. Makane iku sapa sing iso keadaan iki ya lek iso enggak perlu diworo-woro. Sing penting bener-bener keadaan desa iki bener pulih kaya sadurunge.
Iya ya, pada intinya awakmu kan jaga keamanan kampung. Ya enggak hanya yo kampung. terus kepingin roh sapa sih wong-wong sing gawe kisruh kampung iki. Apa iki hanya sebagai settingan? Apa iki memang bener-bener kehendak alam? Yo iso lho. Iya. Tidak menutup kemungkinan iku ono sing nyeting, ono sing gawe Iya, kan. tapi ojo gampang anu lah sejono, gak usah nuduh atau gak usah ngarani sing penting. Loh, ya enggak ngarani, tapi kenyataane situasi kampung ini semakin gak aman. Iya. Ya, sore-sore arek kate budal ngaji wis gak wani ngono lho. Lah apa nek mbok koti jaring? Lah ya, yo. Bengok-bengok jare arep diperkosa, jaring ini mau pancen ya cik rodokno. Tiba gak, kan hanya apa iku pura-pura kate diperkosa kan yo gare resah liar-liar. Bareng tak selidiki ternyata enggak diperkosa, memang dia bengok-bengok dia akhirnya njaluk sepuro ning aku, kula dikongkon tiyang, kongkon bengok-bengok, kongkon pura-pura aja diperkosa. Lah niki gare resah liar. Ya iku lah sing wong iku sing anu masyarakat. Lah ono maneh sing nemen ku terus muncul memedi, muncul demit, muncul pocong, muncul gendruwo. Lah iku gampang deh. Kok iso Malah gampang sing sok disirep halal gampang. Sing bahaya sing kejadian sosial tapi ternyata enggak terbukti. Ngono lho. Cuma apa jare ono pocongan arek sekolah arek apa ngaji wedi Iya. kabeh. Makane iki dawuh yai arep dikongkon nyangkung. Biasane pocongan nak muncul teko kuburan, teko hal-hal sing apa petang-petang sing kira-kira dianggap apa iku? Oh pingit, barang ngono iku. wit gayam sing gede iku. Ya. Jarine ceritane aku dhewe yo gak tau ro, gak tau. Sampe tau roh jute pocong ta? Alah, mbok pocong ambek aku no elek endi kira-kira. Gendruwo ya gak roh. Gak tau roh aku iki. Makane iki supaya aku cek gak diarani bahwa aku sekedar ngedabu cerita, aku ngejak peno di ya. Iya. Tapi sing ojo anu ta niku sing tatak ngono lho. Gak ngono lah, kon ngado ae lah. Aku nek situasi koyo ngene iki yo. Ya apa gak tatak ya aku. Tau ngaji nang Kiai Solo tapi yo gak tamat iku. Ngaji mek dilu. Gak apa-apa sing penting kan walaupun dilu tapi Oh, sing awake dhewe iki kongkon nyanggung nek kene. Kene ono. Apa sing munjule teko kene ngono. Nah iki mung sarana. Sarana aku dikongkon golek. Iki pecut aren apa sodo aren iki. Kok yo ndilalah aku. Wis oleh. Wit aren sing ning pojokan pinggir wit gayam iku. Lah kok ceblok. Mong apa salar iki? Salar. Salar iki. Apa yo kira-kira iki sing diarani Apa sodo aren iki. Iki sodone aren iki. Makane iki yo wujude yo mung ngene iki. Ya jane yo duduk pusaka yo mek ngono. Ya enggak bekno kiasan. Karo mae Kiai Sultan. Wong ngene iki sampean kuwo. Oh, aku nguji nyaline kena. Gak ngene. Aku tak nunggone jungkup sebelah kulone wit gayam iku. Loh, cukup Mbah Paijo iku. Ojo. Kupir mati kendat, Dik. Lho mosok mati kendat wani tak gak. Lho, aku gak nglayat ya wong. Lah iya sampean ku diketok. Matine kendat. Wis sing kono sing pojok lor iku. Sing penting awakmu gak ado-ado ngono. Dadi nek ada apa-apa ki aku iso bengok. Iya justru karena nek ado iku kita saling mengamati, Dik. Ojo ngumpul terus gak ro. Ya apa ngono lho. Oh sing ning pojok iku sing cukupe kayu jati kok. Jo ku jarine wong tokoh masyarakat kene sing mangkane jungkupe sampai apik ngono. Wong sugih yo. Tapi kuburane apik yo. Iya, kuburane apik tapi matine gak roh apa no. Matine lha apa iku? Oh, nabrak sepuro. Oh, deret iku. Wong sugih tapi matine kok tragis. Kok gak mati kersane Allah. Mati. Iso gak kena dipaitu. Ya wis aku takono. Wis pokoke awakmu. Kon dengek sing teko. Suara apa iki? Suara manuk apa iki? Manuk apa iki? Ini ngarane apa manuk? Ini lho manuk apa? Hah? Oh iya. Wis aku tanah kene. Iya. Ya. Suasana iki kuburan nanti kenal angker. Jarene masyarakat kene muncule pocongan, muncule gendruwo teko kuburan kene. Terus moro ning kampung-kampung ngedeni wong-wong. Ya. Cito. Iku lho. Iku ada apa? Apa iku? Pucuk. Pucuk. Pucuk.
Iki pancen. Panas, aduh, panas. Kok gak iso ngilu? Pocong kok sampai panas yuk. Panas. Sik. Aduh. Lho niki wane tak blecetan. Aduh. Apa iki maju. Oh, Hadi. Harjito. Hah? Mana pocong? Lah kok apa awakmu kok iso melok-melok ana nggone kuburan kaya ngene? Ini, kon ngaku. Kon niku pocong ta Hadi? Wah, ngene lho. Hadi apa pocong? Sak temen. Iya aku Hadi. Hadi Harjito. Kan iso muncul dadi pocong ya apa? Iso dadi pocong-pocong medeni wong kampung iki karepmu ya apa Yo ngene sadurunge aku njaluk sepuro barek Riko sekarone. Kok awakmu karepmu dhewe apa ana sing ngomong? Sajane iki ya duduk karepku dhewe. Aku iki ya kongkonan. Kongkonan awakmu le dhuwit. Lah, ping pisan iku ping pindho pancen aku nggawe kaco supaya Lurah Gunawan iki gak disenengi barek wong kampung, gak disenengi barek masyarakat. Oh, Riko dadi kaki tangane lurah sing gak dadi wingi. Iya sajane Ana sing ngongkon. Sapa sing ngongkon? Kasan. Loh, Kasan. kami tua mantan yo. Ya sing Iya. gak dadi lurah iku. Ya sepurane perkara iki aja sampe diruhno wong akeh. Tapi bener Aku njaluk sepuro nek nih. dipercaya Riko. Kasan iki belek mantenan karo Gunawan iku sih dadi apa nyalon lurah. Iya bener. Biyen nyalokno lurah tapi kalah mbek Gunawan nyata. Lah, mergo kekalahane iku sehingga aku dikongkon gawe kisrune desa supaya wong kampung ku gak seneng barek Gunawan. Ya wis saiki kok. Sampe ya pokok dibayar piro? Dibayar piro kon? Nek perkara bayaran gak perlu diomong. Lah ini cek kebajute, golek panganan samploan mbok rewangi dadi pocongan. Kon dadi pocong ya apa kon? Butuh dhuwit aku, Cak. Wis ngene, iki iwang ngurus iki arek iki ya. Lho aku jangan digawe nang ndi iki ya. Enggak, kon kudu tanggung jawab. Ayo tak temokno. Lho tapi aku aja didodono wong akeh, Cak. Aku njaluk temokno Pak Kasan kok. Kowe kon aku temen lho ya. Tanggung jawab lho ya. Lah untuk selanjutnya engko diurus nang gone lurah. Ngono. Dadi aku saiki digawe nang gone pendopo kelurahan kono. Dadi kelilipe desa iki lah arek iki ya. Iya, iki sing dadi kelilipe desa Taman Rejo ya iki. Ayo, go.